jurusan pedalangan kok njur nyinden. Adeke lampung S1 tingak-tinguk karo neruske nendi? Ya. Dasare cah kos. Monggo nek wong kos ki nek kirimane telat mangane ming Indomie wae. Iya. Nek ora ya ming ngintip dipangan terus ngombe wedang panas. Iya. Ya nek Indomie kan larang ra oleh, Pak. Heeh. Ora apik kok kesehatan mending kuwi intip ki sego. Dadi nek 1000 iso diombeni rong gelas ngono kuwi. Kok dadi sak ceting ning wetel. Kan warak ngono lho, ngirit, ngirit dan warak. Ah ya, ngirit dan warak dan kurang gizi. Ya. Ya ora apa-apa, Mak. Mula mesake aku terus kowe iso nyinden ora no? Saged, Pak, bisa. Ngono tak ajari nyinden. Ya, malah saiki ngarani duit barang pisan. Ya. Ngarani duit. Ya Pak, saya bisa, tapi kalau ada sekian, wah jen ya wis kudu dituruti. Ya kan jen kabeh ki kudu adil, mbiyen ngenai aku ya duite ijo terus liyane kok abang, aku langsung paten. Oh berarti ra adil iki dalange iki, langsung protes aku. Paino, kok iso iki aku ijo liyane abang, aku takon ngono. Ya wong penganu jenenge nyambut gawe nganggo training pirang-pirang sasi ra bayaran kok sinden ora langsung bayaran utuh. Oh iya ya, Pak. Ya sithik-sithik. Ya tekan kapan masuk training terus? Ya manut aku wong ngono lho. Tekan kapan ijone? Ya sesuk beres pokoknya. Ya. Ya. Tani regi. Ya. Menika ugi wonten saking Pagayu, paguyuban Yogyakarta Jabodetabek yang berpusat di Lojajar. Ya, nyuwun kembang rawe. Ketua Kelik Jatiroyo. Wah ya, nggo diaturake, Mak. Saking Bayan Uban asli Madiun Duren Sawit Jakarta. Badi nembang tembang sinom ingkang meh punah pengetan pemboman nggih. Badi joget urek-urek Madiunan Jaya Lestarilah TVRI. Oh iya, engko diaturake, Mak. Akeh banget kunawalana. Iya. Ki mah ya wis diwaca karo si Elisa. Iya. Ki saka hamba Tuhan. Iya. Ing pelenggan nggih matur sembah nuwun. Kula badhe nyuwun gendhing kagem Bapak Padhe Agus wonten Solo keponakanipun Bapak Presiden Jokowi. Oh iya, semoga Indonesia semakin maju, banyak manca negara datang ke Indonesia. Berkunjung di daerah wisata kagem Bapak Adi Suhadi notok Jalan Cicago Gas Alam Cisalak Kota Depok, Bapak Untung Kutadi. Wah, akeh banget noh. Iya. Gendhing Kutut Manggung kagem sedaya pamirsa dalu menika sami Kawah TVRI. Ya. Hamba Allah Ibu Hajah Wahyu Suciati Pondok Aren Tangerang. Ya terus kesa. Janji-janjiku ingsun nimas ingsun prasapa tangis sing tiang
Mangga. Ini terus Oriza ke. Ikut enggak Pak? Itu minta Oriza. Oh ya, Mbak Oriza. Nanti enggak jadi pengajar. Ngancani Mbak Elisa Yona. Ya, Mbak Oriza. Nenone, nenone, nenone. Mangga. Yuk.